kurung mongso katakan nyepoto lawur precing kereng kuesti rekata ikan dojo lelayu sapi huta huta da'u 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 huta hey
Bodaling prajurit ya kang sumangga para kadang pengrawit Suwarandi. Dalam Mbak Ika. Wes iki titik dana penghabisan dintekke ning TPP iki Mas. Ora karuan iki Mbak Ika. Slogane aja lali Mas. Ojo lali ya Mbak Ika. Eling Pandawa. Eling TPP. Ya kang kerja bareng kali Koko Chandra Kirana Audio Sound System. Juga
juga SP Lighting ya Mas. SP Lighting Iya. ya. Ayo kita Iki glebyar ora kancane dhewe kabeh kumpul dadi siji ning kene ya Mas. Iki seniman sak Kabupaten Kendal lan Iya. Batang kumpul dadi siji. Ya. Tak. Hoi! Ayo Mbak Ika. Ayo Mas. Mbak Ju. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Mbak Ju. Wis wancine tanah sati elengke. Wis wancine padha nindakake anten wis kumandhang layani sedaya. Nutupi wajib dawuhe Aku tanah sati Joko kanthi istiqomah tanah sehat tumakina luwes sampurna yen berjamaah. Subuh luhur lan asar sahur salat saya geti ngadohi tindak mungkah sahur maghrib lan isa jangkepe prayogane ditambah salat sunahe hei ayo semua bareng Allah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wes wancine tanah sati elengke. Wes wancine padha nindakake anten wis kumandhang layani sedaya. Shalalala. Nutupi wajib dawuhe pangeran. Ayo semua subuh luhur lan asar sholat saya geti imsak tidak mungkar maghrib lan isya jangkepe imsak prayogane paling Salat sunah
Matur suwun.